wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lucy. Wah. Niku kanca hobinge Bu Kesi jaman semanten nalika isih do babat-babat. Mbak Lucy niku mangkate mboten saking sinden ning saking penyanyi dangdut niku asline lho. Penyanyi dangdut mboten sanggulan ning rambute diure ngoten. Terus ngangge rok sepan niku sak dhuwure dengkul aduh niku. Angger ki mlaku suarane kok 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 kok. Udele dikeki lampu lap lap lap. Ya ngono kuwi. Ning nyatane bareng saya napa kuwi anut karo kadewasane saiki wis gelem apa kuwi jenis sanggulan malah dadi waranggana sing viral, waranggana sing kondang. Kondange Lucy Brahman. Lah kuwi. Lucy apa? Lucy yen cara basa Kawi niku tegese cacing. Mula enten tembung Giri Lucy Jamotan kena kinira. Giri niku tegese gunung, Lucy niku cacing. Cacing sing munggah gununge Lucy? Ora. Tegese nadyanto mung sak cacing ning iso ngunggahi gunung murga ora kena kinaya ngapa aja nganti nyepelekke karo pepadane urip. Nah kuwi. Ya apik kuwi. Ya. Kalajengaken menika Mbak Lia Sundari miten saking Sragen. Nadyanto menika waranggana sampun senior yang dibanding kalih sanes-sanesipun ning menika pancen duwe pangaribawa ingkang sangat luar biasa. Yen netra utawi mripatipun menika sampun menawi ngertos tabuhan kleru mak plorok ngoten langsung. Nggih sami kalian sing gender niki Mas Wegik niki. Menawi ngerti sinden kleru nganggene kacamata diplotrokke ngoten niku wis tutik pun goyah wisan bingung kaya. Nggih ngoten niku. Padha karo Imam. Ngerti tabuhan kleru, sinden kleru. Dhek malah kaya digudang. Aja le, mula aja kerep-kerep le. Sesasi ping 6 le, ngono le. Kadang kala sementing bakas waras kabeh ora. Lah iya. Terima kasih Mbak Lia. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Nggih. Luar biasa bareng ngagem seragam anyar, bayake anyar terus jari anyar. Jan ora mantra-mantra sinden saking Ngawi. Prasasar kaya Luna Maya. Luna Maya. Ingkang kecemplung wonten ing got. Lajeng Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Terus Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni aslinipun saking Pilang Kenceng Madiun. Nganjuk Pilang Kenceng meto ngantuk udele bodong. Nah iya. Ora gathuk. Ya ini rasa gathuk ora apa-apa, Truk. Ora. Pilang Kenceng. Kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu sarjana seni made in saking Kediri. Menawi piyai mriki sampun napal wong sok mirsani wonten ing Sakti TV ya. Nggih ta, Pak? Nggih. Sakti TV. Ora nggih. Dene ingkang minangka pamungkasing Pasiban, bocah le menik-menik nganti kaya benih atom. Ngerti karo ume dilirik terus dadane ditutup ngono kuwi. Wah, nong. Jual mahal. Walah ndut. Ayo nggih. Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih aslinipun saking Laladan Tulungagung ingkang gayuh kawruh muding ilmu wonten ing kampus UNS Surakarta. Nyecep kawruh. Ya, ya sok nyecep, ya sok dicecep. Ayo. Dicecep kepinterane kuwi lho karo apa kuwi senior utawa junior-juniore kuwi lho. Ayo. Iki ana pamundhut pepeling, iki mayoritas iki akeh banget sing ngersake pepeling mumpung sowan ana Laladan Ponorogo. Nah, mriki niki kota 1000 pesantren. Ayo diaturake pepeling. Sing bawa kula nyuwun dhumateng Mas Joko, cobi Mas, gentos panjenengan ingkang ngaturaken kunjuk dhumateng sedaya para pamirsa ingkang tasih kepareng wungon mapan wonten ing lapangan mriki. Alhamdulillah tasih lumayan kathah lho. Ayo. Biasane balimbukane wis entek lak resik. Ayo. Kari kursi ditumpuk karo wong nyapu ning mburi kelir karo ngomongi Pak Dalang ndang bar rene ndelok, Pak. Ya ngono. Nek teng Ponorogo tasih kathah matur nuwun, Pak. Ingkang kepareng mirsani nganti tutuk lakon mugi-mugi dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun. Ya.
Ya iki ora perlu kakean gunem sing tanpa guna. Kembang rawe. Mbak Lucy, ayo. Tak golekne kanca ya, Mbak ya. Oh, siap. Mbak Retnowati. Alah, putriku tak goleki. Duh, Mbak Retnowati iki sapa? Oh, Mbak Tuti ta? Niku jangkepe lak Trihastuti Retnowati. Oh, alah, Retnowati tidak pernah mandi setiap hari tapi wangi. Nah iya. Ya, Mula jenenge kaprahe diceluk Tutik, metune titik. Nik. Nggih. Sakniki tambah aurane monyor. Mopyor. Nah, nggih. Maju meneng to, Mbak? Ayo, Oke, berdua. nggih. Malah jagongan. Wah, Lho, sakit kangene ya Mas Wira Pinanggih. nggih. Jenengan kok apa wilendange nganti dawamen to, Mbak? Kok dawa Niki to? banget? Nggih. Nggih, niki napa niku? Kula dotne. Nun, Kula dotne. ben pripun kok tak kira lek lengger ya arepe sampean iki. Lengger napa ledek? Mboten. Lek cara napa Banyumas Lek niku Banyumas lengger, lek Nggih. mriki ledek. ledek to. Ledek niku tayub. Oh, anggenku ledek kok kethek. Ya iki Kabeh. nek sing ora nek sing niku lho sing enek terusane, sing enek terusane niku ledek niku tayub. Oh, ngaten. Nggih, Tayub biasane ditata nggih. men do guyub. Nggih. Nggih. Nek damel lendang tayub niku dawa. Oh, ngaten. Seneng kula sing dawa ngoten niku lho Mas. Hah? Seneng kula nggih sing dawa ngoten. Aku tak meneng aku Nggih. ndek kok. Soale tiyang lemu ngoten maksudnya tiyang gedhe niku lek damel napa-napa kedah dawa, kedah gedhe. Ah, nggih. Ukurannya besar. Disesuaikan ya, Mbak ya. Wah, diatur ya. Niki estu lho, niki Mbak Tutik nih saya sesama wanita niki menilai yang sejatinya. Pripun? Semakin berumur, semakin merawat diri dan semakin aduh. Masa? Tenang, ayu banget. Ngeten iki lho. Iya lho. Lho. Pripun? Rekmane abang. Heeh. Sikile mulus. Heeh, terus? Ya mancung saiki irunge malah tiung ngono. Nah, ya harus seperti ini. Jadi wanita itu semakin berumur semakin merawat diri. Mbak Lucy, Dan- tak rewangi kaya ngene Mbah Wir beras gak ngelirik lho. Sapa? Sapa to Cahayu? Mbah Wir niku lho sing paling kula wedani niku ya gak ngelirik belas sih. Acuh tak peduli ngoten lho. Jane mudeng apa ora to Pak Yoyo? Jane oh ning atimu ki ana iri-irian karo Pak Rewi. Sapa jenenge? Mbah Wir. Oh Mbah Wir. Sing pet-pet kuwi ta? Kan ganing anu to, mliriki kula to mleroki dadi dari pelerokan itu saya jadi terpesona gitu. Oh gitu. Sebenarnya itu ada sesuatu rasa yang der. Itu ada rasa. Koyoke ketoke cuek wong lanang iki. Heeh. Asline ya nek sing der ngono ning awakmu. Oh ngono kok, gregel-gregel ngene iki kok. Iya, tapi cuma enggak diutarakan. Iso. Ora percaya sandingan. Ah, Mbah Wir. Jen. Aku wis meneng lho arahe nang ndi to arepe jane. Gen saya suwe. Ha nggih. Aja iki anu wektune. Waktune pun gasi dan serat. Senengane Aku ya suwe. seneng lho anggenmu. Disuwe-suwene. Kembang rawe ya. Kembang rawe. Rawe nggih. Rawe, nggih. Iki kula ketune riyen dumateng wau sing nyaosi tahu kanca-kanca. Sinten, Mbak? Mbak Kursiti niku kat sore niku goreng tahu niku kula titip ya Mbak nggih sinden-sinden. Wah, sampai direwangi mboten sare goreng tahu. Alhamdulillah. Dikirim ning kanca-kanca. Terus kula kentone niki para pini sepuh sing tasik berkahi. Matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Pokoke ning Mugi-mugi kene ade dados- oleh tim-timan go kecamatan karo Pokoke titip jenengan, Mbak, titip jenengan. lah wis langsung kebuka sih. Sing penting tak tenek dang wayangan Bu aku. Selak dijisi Pak Lurah isin Bu aku kok aku. Digrepek hansip lho. Nggih. Napa? Lampun wau sesideman lho Pak De. Lho dibaleni malih Dek wau napa sare to Pak jenengan? tapi pancen mriki niku sesideman kudu lagu wajib. Oh. Pokoke Mbah Supuran Suwondo tapi wau pun lho De. Digantos nggih. Nggih. Diganti podang kuning. Oh, nggih. siap. Podang kuning. Mboten napa-napa kenapa kok repot-repot? Mboten napa-napa diganti purun boten. Diganti purun apa mboten? Wis pun. Oh, nggih purun. Diparingi insyaallah mugi kathah rezekinipun nggih. Matur sembah nuwun jan niki maklare suntike pinter ya Dede. Suwun 50.000 muga-muga tak dongakne keh rezekine ndang munggah kaji. Nggih, amin. Sing nyawer 100.000 tak dongakne keh garwane. Lho. Ya malah Dungane bingung to, Mbak. blosok ning. Nah, piye Malah tak? bingung lho, ora kepenak lho.
Lha donga apik lho ning alam donya luwih akeh wong wedoke lho karo wong lanang jarene ngono. Masa? Bener. Iya. Sing diaturke podang kuning isih apa piye? Lali ndak? Niku Kembang rawe. Marawe. Oh ya. Kembang rawe. barawe bablas pedang. Nggih boten Kan apa. sakniki ahli podang kuning kan Birgita. Oh iya siap. Ayo gubuk asmara no genan. Hah? Sembarang wis. Nggih. Kaget nek kucinge barang, Mbak. Iya. Nggih, terima kasih Mbak Lucy. Baik, sing penting tetap sehat, panjang yuswa, bahagia Mbak Lucy. Amin. Sehat sedaya kanca iki. Nggih. Mbak nuwun. Lah, kari siji. Pamundhute Mbak Sumawan iki sambel kemangi. Ayo. Langsung telu ayo. Telu iki. Mbak Lia, Bu Kesi. Ojo ngawur. Betul-betulmu. Iki lho, jiro lu. Pas lho. Ambel kemangi pamundhute Mbah Sumawan diaturake men iso dadi panglipure penggalih. Efisiensi wektu. Iya. Pandhawa kumpul ki dawa ya, Tru. Iya to, heeh. Tur iki ya dipundhut karo panitia. Ya ana dongane ngopo kok lakone Pandhawa kumpul muga-muga warga masyarakat ing Purwosari bisa kumpul manunggal tetunggalan guyub rukun samasinamadan gotong royong satemah bisa mimbui marang kasantosane desa Purwosari. Amin ya rabbal alamin. Yo mbacutne gelar crita tak derekake. Muga-muga ndang rampung dharmane para Pandhawa satemah mengko bisa ngrasakne kamulyan nata negara ngamarta. Amin ya rabbal alamin. Monggo.